Nano. Ya, Dok. Wangi yalah bebagotan manggung jaluk Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Ha, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang iku Mas ngempitin. Ora, ya wis dheke kondang iki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih. Ayo Butuwi. Mangga Butuwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya, ya. Kon dhuwur, Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge. Bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Kiai bagus iku betul. Miner ke, Bu? Yo. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang.